Iki ya budayane para sepuh biyen kang ngarani legi ana wetan putih cahyane. Nggih. Manuke kutul. Yen ngono. Biasane Nggih. segarane saloka kuwi Nggih. keratone perak apa-apa ngono lho kuwi. Nggih. Lek iso ya ta wong duwe tujuan apa-apa iku ya sing mapan sing lungguh ora beda lungguhe dina. Mulane ya ta lek adat budayane wong Jawa ora ninggal pepetungan mau. Ya wong jenenge ikhtiar. Dadi sepisan ya ben bisa slamet rahayu. Nggih. Ben pindho apa tujuane ya ben bisa laksanan. Seperti biasa tangkep malih. Iya. Ini kalih istilahnya damel teman ngopi. Ah, Lek wonten sing dirembuk ajake lah iya to, wong jenenge nyangkruk kuwi nggih. ora karo umuk ngono. Ya mek plung-plung kaya wong bingung. Nggih. Saya mungkin kopine mboten Nah, mboten terlalu nikmat. heeh, pancen. Pancen dadi bumbune iki ya umuk. Ya, terus nggih. Kedah wonten sing dibahas. Lah ya umuk ning ana gunane. Niki ade kula tanglet babakan niki ade. Lungguhe dina lan pasaran. Iki dereng dibahas dirembuk nih. Iki monggo Dadi diarani lungguh iku kan padha karo papane. Nggone. Kuwi nek bab dina ya ta upamane saiki dina akad. nggih. Dadi kuwi lungguhe ana lor wetan. Lor wetan nggih. Dina akad. Nggih. Nek dina Senin iku ana lor kulon. Ya Lor kulon. lor kulon. Nggih. Kono Pojokan mriko. nggih dadi kaya mata angin ngono kae. Nggih. Lah dina Selasa ana kidul kulon. Kidul kulon. Nggih. Nggih. To Rebo Nggih. ya ta. Rebo ana kulon bener. Kulon. Kulon bener Rebo. Nggih. Ya, Dik. Terus Kemis ya ta. Nggih. Kemis ana kidul wetan. Kidul mriko. Nggih. Ya. Nggih. Kemis ta. Nggih. Terus saiki Jumat. Semua nih, Dik. Nggih. Semua ana lor. Pas ya, Dik. Nggih. Nggih. Mas Sabtu ana kidul pas kidul bener. Sabtu. Nggih. Nek lungguhe dina lah terus saiki lungguhe pasaran. Di tengah wonten ujung ya, Pak Dik. Dari pasaran wonten gas. Lima. Nggih. Ya bener. Nggih. Ana lima. Nggih. Dadi legi. Nggih. Iku ana wetan. Nggih. Nah, legi terus lek paing Aing. ana kidul. Nggih. Pon ana kulon. Nggih. Wage ana lor. Kliwon ana tengah. Lah iku mau lungguhe dina rawan pasaran. Lah iku nek diteruske le bakale upama carane ganepe Nggih.
Dadi lek upamane saiki sethithik wae ya. Nggih. Iki ya budayane para sepuh biyen yang ngarani legi ana wetan putih cahyane. Nggih. Manuke kutul. Yen ngono biasane Oh nggih nggih. segarane saloka kuwi Nggih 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 nggih. kuwi keratone perak apa-apa ngono lho kuwi. Nggih nggih. Upamane lek pae ngono kidul Nggih. cahyane abang Bang. Nggih Pak. kuwi manuke dandang apa piye ngono lek gak salah. Nggih. Dadi kumal ana jare segarane getih. Ngono keratone tembogo. Ngono kuwi. Nggih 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 nggih. Tolek pon ana kulon Nggih. kuning cahyane Nggih. manuke podang. Dah. Ngono kuwi. Nggih. Dadi apa keratone emas. Nggih. Kuwi. Niku maksudnya kok dijelandane nganune emas, manuke pedang, ngoten-ngoten niku napa Pak Di maksudnya Pak Di? Lah, iku ngene le ceritane ya to. Nggih. Kan kabeh mau wong ya duwe papan Nggih. ya to. Nggih. Kaya kekewanan pokoke sing jeneng makhluk lumahe bumi kurpe langit kan mesti duwe papan. Nggih. Lah semono uga ya dina lawan pasaran. Lah iku jaman jaman kuno makunane ceritane wong tuwa-tuwa biyen iku ki ya makhluk kalebu manungsa malah setengah dewa. Mulane ya duwe keraton ngono kuwi. Lah sak temene nek digagas cara sing keri-keri iki wae carane ya wong tuwa ning kalebu sing wis ya wong tuwa lawas ning durung jaman kuno ya kalebu sing wong tuwa-tuwa. Dadi nang kono mau ya to ora beda kaya sedulur papat lima pancer. Sak temene nek dibalekne tunggale ngono iku dadi ora beda nek diarani upamane Supiah Nggih. cahyane kuning ngono iku Lah, saka papane ana kulon ya ta. nggih. Dadi nang kono iku kalebu cerita-cerita ana dina lawan pasaran kuwi sak temene ya ora beda sing ana jero guwa garbaning manusa mau. Lah leke kae badhe ngrembug masalah langit sapitu. Lah iku ya wis padha wae ngono. Lah mulane wong ya ta belinge ya ta le nduk ya ta kowe lairmu pamane pasaran iki ya supaya ben aja kesambi kalane nandura tanduran iki Nggih. ngono kuwi. Nah manukamu iki wayangamu iki dewamu iki ngono kuwi ana ngono. Dadi kabeh kaya sing diceritakne ana dina lan pasaran kuwi uga ora beda karo kuwatekane manungsa. Jalaran manungsa ya kedunungan dhuwur papat mau. Lima pancar. Lah iku kan ana rupane ya abang ireng kuning putih. Monco warna. Kan lek dina pasaran kan wonten neptu teh.
Neptu niku disebataken monggo Pak De mungkin akad niku pinten. Lah, Nggih. dadi akad neptune 5. Nggih. Ya ta. Nggih. Senin 4, Nggih. Selasa 3, Nggih. Rebu 7, Nggih. Kemis 8, Nggih. Jumat 6, Nggih. Setu 9. Nah, sakniki Pasaran. nggih Pak De. Legi 5, Nggih. Paing 9, Nggih. Pon 7, Wage 4, Kliwon 8. Iku dadi sing mengkelek. Nah, Sing penasaran cara menghitung neptu weton ngoten nggih Pak De. Misal Senin oh pon. ya, Nah, karek goleki. ditambah ngoten nggih Pak De. Heeh. Senin niku wau sekawan Pon 7, Nggih. 11. 11. Nah, niku saged dihitung damel mungkin Ya, pernikahan ngoten ya, Dik. Ya, kena nggawe petungan apa-apa Nggih. pokoke. nggih. Nah, mulane Nggih. lek iso ya ta wong duwe tujuan apa-apa iku ya sing mapan sing lungguh ora beda lungguhe dina. Mulane ya ta Iya, Dik. lek adat budayane wong Jawa ora ninggal pepetungan mau. Ya wong jenenge ikhtiar. Dadi sepisan ya ben bisa slamet rahayu, Nggih. ben pindho apa tujuane ya ben bisa kalaksanan. Niki kula tanglet Dik. Niku wau kok wonten istilah kan niki wau kan pembahasan lungguhe dina lan pasaran. Pasaran. Sebetulnya nih Pak De, fungsinya niku napa to Pak De kok? Mungkin akad legi, lungguhe mungkin teng mriko. Nah, kita sebagai manusia niku kedah napa mboten angsal mriko napa dos pundi ngoten. Oh iya, Le. Jadi misal pripun Pak De niki. Lah, iku akeh Le. Nggih. Pepetungan upamane lek arep lelungan Nggih. ya to pas dina iki paramu kudu rono. Nah, iki bakale ya dirembuk ana kene karo Pak D. Nggih. Nah, sing jelas ae fungsine Nggih. yaiku mau supaya aja wong duwe tujuan luwih-luwih tujuan gede. Mantu pokoke duwe gawe sing gede aja sampai nerak waler sing gede, tegese waler sing gede kuwi ya dina nas, dina kubur, dina gotong, sak piturute iku ana le. Dadi fungsine nggih goleki ngono-ngono iku. Dadi ala becike dina ya ta, ala becike wong rumahku, alane ana ngendi, becike kudu piye, besok rembuk ngono kuwi. Nggih. Jadi secara global niki lungguhe dina lan pasaran niki damel Lah dadi upama arep lelungan nyandi, iki lungguhe dina ana kono. misal Upamane niki wau dinten Jumat nggih Pak De. Misal Jumat niku yen kurang repehin Pak De. Jumat niku teng ler Pak De. Niku apa pasarane napa niku? Pon. Jumat Nggih, misale mawon pon ngoten ya. Lah iku Len. Pone Pak De. Ya. Len. Lah, neng kono kuwi ya ta, upamane Jumat pon, kuwi ana kulon. Lah, iku ngibarat wong apa? Wong pepetungan ben gampang. Dadi awakmu ya ta ora kena ngungkurke lungguhe dina. Dadi kudu awakmu lungguh ana etan madhepmu mangulon kuwi lek gak salah ngono. Dadi ngadep lungguhe dina. Lek upama luput tembunge Pak Dem luput ya ta iki mau
ya awakmu kudu lungguh ana kulon madhep mangitan. Berarti antara kali niku. Nggih, sale ya wong jenenge Pak Dewi saya tuwa. Heeh. Terus mangke Ya jujur wae iki lak ora ndelok apa kamuse Pak De. nggih. Pancen dina iku rumit banget le, rumit. Mulane kala mangsa iku tak jaman semono tak tulis le sing rahayu, sing ora ngono iku mulane lek ora ndelok kamus ngono sok gampang lali. Perpustakaan pribadi. Iya bener. Nggih. Oh, rumit banget lah soal dina iki pancen tak akoni rumit. Heeh. Ngene iku. Soale gandengane ya iku. Dinane becik wukune ora apik. Engko wukune apik dinane becik sasine pas sangar. Wis ngono iku. Nggih. Mulane lek ora dhisik ndelok kamus. Ini Jujur ae tak akoni pancen ya iku rumit banget. nggih. Iki dadose wonten tambahan malih napa mboten Pak De? Ya wis sawetara ngono iku dhisik. So, ya iku disambung meneh sing luwih rinci tur luwih ganep. Dadose niki namung pengenalan riyen ya. Iya. Wonten masukan saking teman-teman dari teman-teman saking rencang-rencang oke komen mawon sing dereng subscribe monggo disuwuni subscribe riyen. Iya. Mungkin wonten saran Pak De iki pembahasannya kirang niki. Nah, mungkin dibahas wonten video selanjutnya ya. Ngono. Ya. Iki matur nuwun Pak De. Ya sawetara ngono dhisik. Nggih. Pak De tak ngesuse. Mugi saged pinanggih malih ya, De. Iya. Wonten ing video selanjutnya. Iya.